Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam ngarit. Salam TTS. Oke, dino iki aku mara ning kandange Bapak Usman. Tonggoku dewi. Open-opene wedhus. Pira saiki, Kang? Wedhuse 6. Jo isin-isin sih, Kang. Takone kok isin-isin. Iki wedhuse agak bar mana. Wingi esuk apa wingi awan, Kang? Mana wingi awan. 2 ekor kayak babone. Tapi sing duwe ora ngerti. Lanang apa wedok ora dicek. Wedhuse enek 6. Jenise ora paham. Ya kayak mana wingi sore. Sing kandang sebelah iki mana? Saya sebulan lebih ya. Hampir 2 bulan kayak anake wedok. 2 bulan nek disusoni cepet ketok gede ya. Bisa nyalip nggon aku sing abang kae. Apa nek dhek anake loro beda anune gedene, Kang? Iki susune tapi ora gembes sebelah ya. Wedhusnya apik-apik, halus-halus. Oh. Wedhus wis manak wae kaya wedhus meteng. Mangane rasa jane. Iki wedhuse ora enek sing dikai jeneng lho, Kang. Dijenengi, Kang, gampang nek nyeluk. Mangane wis gotot. Lah ngombene ning ndi ya? Ora campur royah ora ya? Ora nggo banyu gula tapi. Masa iya? Ora dikai banyu gula diabetes jare. Kayak cilik dicencang apa nyurung gali, Kang? Ini kan monitor itu ketika next supplier lah. Tapi kayak dicancang ora mangan tambang ya mending. Ora. Kono aku cencang lho man kan mangani tambang. Sing ndi? Ki yo gelem tambang. Iki kandange luas sik penak ora patek. Do anu sik sorono rene. Iki diisi babon lorone sik mampu. Tambahi dimenah. Jare wingi amat niliki enek. Babonan meteng ngono Mas ngomong jare. Enak rego-rego paling 1.200.000 sih kok. Ora larang lah nek wis babon lho meteng. Ora. Kandange kaya hotel iki. Wedhuse saithik, kandange akeh. Sakmene gedene. Landang gede malah penak. Yo ning kae lho aku ndelok sing ning pengembangan kae sakmene iki lho 40. Gur dhek ora tau ngarit kan kae, gur diculke. Olah dari anu sing dari babadi. Culke. Pakai karo waring. Iya. Dipager apa meneh nek iki anu.
Apa? Karete iki Satu resik apa disadap ngono? wis sakit dari Karo sapa? ali Hmm. dan barang. Sakapen Iki ditebas kan nom-nom kena nggo angonan nek sore. Jare wedhus nek diculke kena panas iso sehat, giras. emang iya tapi betul ora tahan suhu nang lanang. Setengah jam panas. Dowok-dowok rimbun ngono aku angger doyan anu bayeman ngono kuwi. Ya panas nek kok ya bayeman kuwi. Nek ngono aku nek diculke iki ora gelem mangan bayeman malah. Jalan kene lho bayeman bahan katuan. Milih malah godhong karet. Ya sembarang enak potong satu pangan ares pangan. Sing iki gak usah didol Kang eman-eman. Jadi Iki. ya apa? Hah? Apa? Lho yo anake wis gedhe kok arep didol. Oh babone ngono lho. Babone kurang marem. Kuwi lho yo sapi. Iya. Ya sing ireng balik nang meneh. Ganti meneh. Nek kita tuh rampung. Urung Kang. Cek garing jopo kayane. Mbuh pintune wingi rampung ora? Masih sore. Ya aku mulai dhisik wingi. Iya. Iki cek ngaret neh ora? Mbuh. Ini orang Sakmono lho ya ora kurang kan. ora. Ndak mau ngambat nang dia, Mas. Motore enek iki ning dhuwur. Mau ayam. Wingi setuku ya. Iya. Biar lebaran nih. Hah? Arep lebaran bulan neh. Aku udah bilang, oh kan dari lebaran. Jare tuku telu dek.